Yo. Ayo yo. Tak sangka. Tak sangka. Aja diunyer iki. Iya. Jawa Tengah. Mas Darsono Lampung. Bapak Didik Fajar Wilujeng Eze Bapak Guru Sutikno Belabak Kandat Kediri Mas Kopral Ponorogo Ugi Mas Heri Gunung Kidul Aku percaya bengi iki Jok Kluthuk pancen digdaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duit. Yes, muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono. Bose ben, bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino ya rawuh. Nggih. Bos. Duh. Kayak tertutup rapat. Sing rata lho, Duk, sing rata lho. Nanti gak rata tampil. Santai wae. Aku nek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, niku saking Agung Vino pokoke kula niku mesti rata. Ayo, nyah awakmu. Kok mesti rata ngeten iki, nyah? Wah. Oh, kula niku termasuk mandate king Agung Vino, ya. Kamu. Luar biasa. Nah, aku dhewe iki dadi. Ayo. Ah, kita terkhusus tembangi kanggo Mas Parung Sari. Ya, kaya ngapa? Janjane kowe ning
tembang iki uga kula aturaken dhateng Bapak Carik Peh Wetan. Uga Pak Pedatit Mas Jianto. Nanging sing los aja samar iki dhuwitku sik sak koper ya. Alhamdulillah. Iya. Lanjut. Janjane kowe ning endi? Gelagatmu sejak nyobi. Ugi katur Bapakmu Jianto saking Ploso Klaten. Kepala Sekolah SMK. Ya, sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak.